ya ngene iki. Njaluk culek wae ora. Putuku cah bagus Santasena, putuku aku njaluk ngapura. Lek ku nyawang krip-krip ya ngene iki. Ngenyek kowe. Ora. Ora teko. Nih, tak ewangi ini. Nggih kaya ngaten niku wis anggeni. Niku sing ngetutke iki rada anu niku. Bocah kau niku. Napa lek ngarani dosa. Niku nek karo dulure tresna ning jane bocah kaku tur digdaya ngoten niku. Kula mboten ajrih. Ajane lumrah jamake Antasena kaliyan Wisanggeni ingkang ngadepi dhateng kula mbok dewa ndarat kemawon. Prabu Manik Maninten mboten badhe ajrih. Mereka ten kula wasrahaken dhateng Jengadika mangsa bareng nek nugel gulune Wisanggeni yayi.